الصلاة على المختار في القدم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم آمين تذكر جيران بذي سلمي مجزت دمعا جرى من مقلة بدمي أم هبت الريح من تلقاء كاظمة وأومض البرق في ظلماء من إدامي فما لعينيك إن كنت فهمتا وما لقلبك إن قلت استفيق يهمي محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم نبينا الأمير الناهي فلا أحد أبر في قول لا منه ولا نعمي مولا لوسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim. 'Allimna min ladunka ilman nafi'ah ya dzal jalali wal ikram. Al-Fatihah. A'udzubillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa ada alaina bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Walakinil wara'u lahu arba'u maratibah. Walakinil wara'u tetapine utawi ngreksa saking barang haram lahu iku tetep keduwe wirai arba'u maratiba utawi papat pira-pira derajat utawa tingkatan. Al-ula utawi kang pertama iku al-wara'u wirai alladzi yustaratu kang disyarataken fi adalati syahadati ing dalem jejeke nyekseni. Wa huwa utawi alladzi iku alladzi perkara yakhruju kang metu. Yakhruju kang metu bitarkihi sebab tinggal alladzi sapa al insanu menungso metuan ahliyati syahadati saking bangsa dadi ahline nyekseni. Wal qada'i lan mutusi. Wal wilayati lan dadi wali. Wa huwa utawi wirai iku al ihtirazu ngreksa anil harami saking barang haram al-dhahiri kang pertelo. Yang pertama tingkatan wirai itu yang disyaratkan dalam keadilan sebagai saksi, dan itu dengan cara meninggalkannya maka seseorang keluar dari ahliyatus syahadah, keluar dari kodoya, keluar dari wilayah. Artinya keluar untuk haknya tidak memiliki hak untuk menjadi saksi atau hakim atau wali, yaitu wirai menjaga diri dari haram yang sudah jelas.
Asaniatu utawi kang kaping pindho iku wara usolihina wiraine wong kang soleh kabeh. Wa huwa utawi wara usolihin iku atawaki ngedoi minasyubhati saking pira-pira perkara kang samar allati yataqabbalu kang madhep fiha ing dalem subhat apa al ihtimalatu pira-pira kemungkinan. Qala dawuh sapa sallallahu alaihi wasallam, da tinggalo sira ma ing perkara yuribu kang mamangaken apa ma ka ing ira ilama pinuju maring perkara layu ribu kang ora mamangaken apa maka ing ira. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, al ismu utawi dosa iku hazzajul qulubi kerenteke pira-pira ati. Yang kedua adalah wirainya orang-orang yang soleh, yaitu menjaga diri dari subhat-subhat yang padanya menerima kemungkinan-kemungkinan. Sebagaimana artinya spekulasi. Sebagaimana yang disabdakan Rasul, tinggalkan sesuatu yang meragukan dirimu, menuju sesuatu yang tidak meragukan dirimu. Rasulullah juga bersabda, al-ithmu hazajul qulub. Dosa itu adalah penyakit hati. Itu yang kedua. Asal satu utawi kang kaping telu iku waraul muttaqina wiraine wong kang padha takwa kabeh. Wa huwa utawi waraul muttaqin iku tarkul halali ninggal barang halal, al mahdi kang murni, alladzi yukhafu kang den wedeni, minhu saking halal apa adauhu, oleh nekaaken halal, nekaaken ilal harami maring kang haram. Tingkatan yang ketiga adalah wirainya orang-orang yang bertakwa, yaitu meninggalkan yang halal semata-mata hanya karena ia khawatir hal yang halal itu membawa dirinya kepada yang haram. Kala dawuh sapa sallallahu alaihi wasallam, la yakunu ora ana sapa arrajulu wong lanang iku minal muttaqina setengah saking wong kang takwa, hatta yada'a sehingga tinggal sapa rajul, tinggal ma ing perkara la baksa kang ora ana bahaya iku maujud bihi kelawan ma, mukhafatan makhafatan krana wedi, mema saking perkara bihi kelawan ma, baksun bihi iku kelawan ma baksun utawi bahaya. Seseorang itu tidak dapat digolongkan golongan orang-orang yang bertakwa sehingga ia meninggalkan sesuatu yang tidak mengapa, artinya sesuatu yang tidak membahayakan. Kenapa meninggalkannya? Karena takut terhadap sesuatu, barangkali di dalamnya ada bahaya yang tidak terbaca. Wadzalika utawi mengkono hatta yada amala ba'sa bihi iku mislu tawarru'i madani nyegah ane tahadusi saking kuneman bi ahwalin nasi kelawan pira-pira tingkai menungso
Khaifatan krana wedi, minal injirori saking ketarik ilal ghibati maring ngrasani, wa tawarru'i lan nyegah an aklis syahawati, saking mangan pira-pira perkara kang disenengi nafsu. Khifatan krana wedi, min haijanin nasati saking obah-obahe trengginas, wal batori lan lacut, al muaddi kang nekaaken ila muqarafatil mahdurati, maring lakoni pira-pira kang den larang. Demikian ini adalah seperti wirai yang dibicarakan, yang membicarakan keadaan manusia. Kita menjaga diri dari membicarakan orang lain karena takut masuk dalam jebakan ghibah, dan menjaga diri dari memakan sesuatu yang diinginkan oleh nafsu dengan alasan takut, gelora ketangkasan, dan kesombongan yang menyampaikan kepada melakukan hal-hal yang dilarang. Lek mangan akeh isok nafsune gede, nyawang sak nyawang semangat, ngomong ngrasani ya semangat, cangkruan semangat, iku lek wetenge wareg. Makane mereka menjauhkan diri dari kenyang karena demi menjaga dirinya dari melakukan hal-hal yang diharamkan. Ar-rabi'atu utawi kang kaping 4, iku wara usidikina, wiraine pira-pira wong kang padha temen kabeh. Wa huwa utawi wara usidikin, iku al-i'radu mengo, berpaling amma saking perkara, siwallahi kang sakliyane Allah, khaufan krana wedi min sirfi saatin saking olehe den engoaken sak waktu, wedi saking olehe den engoaken sak mangsa utawa sak waktu, minal umri saking umur, diengoaken ilama maring perkara la yufidu kang ora maedaya apa ma ziyadata kurbin ing tambahe parek indallahi azza wa jalla ing dalem mungguhe Allah azza wa jalla. Wa ing kana senajan ana sapa wong iku ya'lamu weruh sapa wong, wa yatahaqqaqu lan nyatakaken sapa wong annahu sak temene ma siwallah iku la yafda ora nekaaken, la yufdi ora bisa nekaaken apa ma siwallah ila haramin maring barang kang haram. Yang keempat, wirainya orang-orang yang siddiqin dengan cara berpaling dari sesuatu yang selain Allah karena takut berpaling sesaat kepada sesuatu yang tidak berfaedah, karena untuk menambah dekat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Meskipun ia sadar dan yakin bahwa hal itu tidak akan menyampaikan kepada sesuatu yang diharamkan. Fahadhihi darajatu utawi iki pira-pira derajat, kulluha ya sekabehane darajat iku kharijatun kang metu min nadharil faqihi saking pembicaraane ulama ahli fikih. Derajat yang pertama sampai yang keempat ini lepas dari pembicaraannya ulama-ulama ahli fikih. Artinya mereka tidak pernah sampai membicarakan yang demikian ini.
illa darajata kejaba derajat al-ula kang pertama, yang termasuk dalam pembicaraan ulama ahli fikih itu yang tingkatan pertama tadi, yang menjadi syarat penyaksian, yang menjadi syarat sebagai qadhi dan sebagai wali. Hanya itu saja, semata-mata itu hanya karena ada kaitannya dengan prasyarat menjadi qadhi dan seterusnya. Wahwa utawi ula iku wara'us syuhudi, wiraine saksi, wal qadailan qadhi, wa ma yalan perkara yakdahu kang nyacataken apa mah fil adalati ing dalem sifat adil, wal qiyami lan jumeneng bidzalika kelawan mengkono-mengkono wira'i syuhud, ikula yanfa, ikula yunfi ora nafeaken apa dzalik al isma ing dosa fil akhirati ing dalem akhirat. Kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam liwa bisotin maring wabisoh, istafti amriya fatwa sira, jalu'a pitutur sira kalbaka ing ati ira, wa in aftauka lamun aweh fatwa sapa ulama ka ing sira, wa in aftauka senajan aweh fatwa sapa ulama ka ing sira, wa in aftauka senajan aweh fatwa sapa ulama ka ing sira, sampai berulang 3 kali. Mintalah nasihat, mintalah fatwa kepada dirimu, kepada hatimu sendiri, meskipun kamu telah mendapat fatwa dari ulama-ulama. Wal faqihu utawi ulama ahli fikih iku la yatakalamu ora guneman sapa faqih fi hazazatil qulubi ing dalem grenjele pira-pira ati, ing dalem grenjele pira-pira ati. Grenjel itu maknanya merasa tidak nyaman. Jadi jika sebenarnya ukuran ini dosa atau tidak itu hati kita sudah dapat membaca. Kok rasanya gak enak. Misalnya jual beli, ada orang umamane menjual barang itu rata-rata 100 juta. Nah kok ada barang yang dijual hanya 30 juta. Itu mesti di dalam hati kita mengatakan ada apa gerangan. Ini sebenarnya sudah dapat menjadi petunjuk bahwa jual beli yang akan kita lakukan itu ada yang tidak benar. Tapi kadang-kadang kita kalah dengan nafsunya. Mumpung murah, kapan maneh ono. Itu kemudian yang menutup hati kita. Sehingga yang kemudian disebut dengan nurul qalbi, hati yang bercahaya. Tapi kalau lama-kelamaan tertutup nafsu terus-menerus, nurul qalbi itu akan padam. Wa kaifiyatil amali lan tata carane amal biha kelawan kulub, bal fima balik ing dalem perkara yakdahu kang nyacat apa ma fil adalati, mbok maknani kang dadekaken cacat apa ma fil adalati ngono ya kenek ing dalem sifat adil fakot bloko. Faidan tumadaan nalikane mengkono faqihu la yatakallamu jami'un nadharin sekabehane pembicara, jami'an nadharil faqih, sekabehane pembicaraane ulama ahli fikih iku murtabatun kang den hubungaken, iku murtabatun kang den hubungaken
bid dunya kelawan kepentingan dunya, allati biha kang iku kelawan dunya, salahu thariqil akhirati utawi kemaslahatane dalan menuju akhirat. Fa in takallama lamun guneman sapa faqih fi syai'in ing dalem suwiji-wiji, fi syai'in ing dalem suwiji-wiji, fi sifatil qalbi ing dalem pira-pira sifate ati, wa kamil akhirati lan pira-pira hukume akhirat. Fadzalika utai mengkono-mengkono syaiku yadkhulu mlebu apa dzalik fi kalamihi ing dalem gunemane faqih ala sabili tatalfuli ing atase dalan rambul. Andai kata seorang ulama ahli faqih itu membicarakan mengenai sesuatu dari sifat-sifat hati dan hukum-hukum akhirat, maka itu masuk di dalam pembicaraan yang kekanak-kanakan. Misalnya kadang-kadang masuk dalam pembicaraannya sesuatu dari ilmu kedokteran, dari ilmu hitung, ilmu perbintangan, ilmu kalam dan lain sebagainya. Jadi disebut tatoful rambul kekanak-kanakan itu tidak mendalam. Kama qad yadkhulu kaya oleh terkadang melebu fi kalamihi ing dalem pembicaraane faqih apa sayun suwiji-wiji minatibi sangking ilmu kedokteran wal hisabilan hitungan, wa nujumilan ilmu bintang, wa ilmul kalamilan ilmu kalam, wa kama tadkhululan kaya oleh mlebu apa al hikmatu hikmah fi nahwi ing dalem ilmu nahwu, tadkhulu kaya oleh mlebu apa al hikmatu hikmah fi nahwi wa syi'rilan ilmu syair. Jadi dianggap kekanak-kanakan. Ilmu hikmah itu masuk dalam nahwu, ilmu hikmah masuk pada syair. Karena ono sapa Sufyan Ats-Tsauri, huwa utawi Sufyan Ats-Tsauri iku imamun imam fi ilmi dzahiri ing dalem ilmu dzahir, fi ilmi dzahiri ing dalem ilmu dzahir. Fi ilmi dzahiri ing dalam ilmu dzahir. Al-qadi kang dadi qadi. Karena imamu ilmi dzahir iku yakulu dawuh sapa Sufyan Ats-Tsauri, inna talaba hadza satemene nuntut iki ilmu iku laisa ora ono apa talab ono iku min zatil akhirati saking sangune akhirat. Kaifa halih kaya apa wa qad tafaku wa kaifa halih kaya apa qad tafaku teman-teman sepakat sapa ulama ala anna syarafa ing atase sak temene mulya fil ilmi ing dalem ilmu iku al amalu nglakoni bihi kelawan ilmu. Kaifa halih kaya apa yudanu den nyono apa annahu sak temene ilmu akhirah iku ilmu dzahiri, iku ilmu zihari, ilmu sumpah zihar, wali anilan lian, wasal milan akad salam wal ijarati lan dagang, sewa, wasorfilan tasarruf, wasorfilan tasarruf. Sufyan Ats-Tsauri itu pernah mengatakan sesungguhnya menuntut ilmu ini
tidak termasuk bekal dari akhirat. Karena mereka sepakat bahwa mereka itu ulama, bahwasanya kemuliaan dalam ilmu itu adalah mengamalkan. Maka bagaimanakah ia menduga bahwasanya ia mengetahui dihar, li'an, salam, akad ijaroh sewa menyewa, dan sorof tukar menukar jual beli. Barang siapa yang belajar hal-hal yang demikian itu untuk mendekatkan diri kepada Allah, maka ia adalah orang gila. Orang gila. Amal itu hanyalah dengan hati dan anggota badan dalam ketaatan kepada Allah. Sedangkan kemuliaan itu adalah pengamalan terhadap ilmu itu sendiri. Ono fakaifa wa manutawi sapane wong iku ta'allama lamun belajar sapa man hadhil umura ing iki pira-pira perkara liyataqarraba supaya ngeparek sapa man biha kelawan umur ngeparek ilallahi ta'ala maring Allah ta'ala fahuwa mongko utawi man iku majnunun wong edan wa inna malamalu angin pestine utawi amal bil qalbi kelawan ati wal jawari hilan pira-pira anggota fitaati ing dalem pira-pira taat wasyarafu halih utawi kemuliaan huwa ya syaraf iku tilkal a'malu mengkono ngelakoni ilmu. Fa ing qulta lamun takon sapa sira lima krana apa sawaita madhaaken sira bainal fikhi ing dalem antarane fikih wa tibilan ilmu kedokteran idhi talabu krana utawi nuntut ilmu idhi tibu krana utawi ilmu kedokteran aidan halih malih koyok dene fikih iku ya ta'an laku gumantung apa tip bidunya kelawan dunya wa huwa utawi dunya utawa tip iku sihatul jasadi sehate awak wa dzalika utawi mengkono tip iku ya ta'an laku gumantung bihi kelawan tip aidan halih malih apa salahuddini baguse agama wa hadhihi taswiyatu utawi iki madhaaken iku tu khalifu bedani apa ijma'ul muslimina bedani apa hadhihi ijma'al muslimina ing sepakate wong Islam. Sepakate wong Islam maknane ya ulama. Jika kamu bertanya mengapa fikih dan ilmu kedokteran itu disamakan, itu karena ilmu kedokteran juga berkaitan dengan dunia. Apa itu? Yaitu sehatnya badan. Di samping itu juga berkaitan dengan kemaslahatan agama. Penyamaan ini berlawanan dengan ijma'ul muslimin. Jika kamu mengatakan ini bertentangan dengan ijma'ul muslimin, kultu mongko jawab ingsun fa'lam mongko ngertiya sira anna taswiyata sak temene padha iku ghairu lazimatin ora tetep bal bainahuma balik iku tetep ing dalem antarane fiqhu wa tibbu farqun utawi perbedaan. Ketahuilah jawaban Imam Ghazali bahwasanya saya katakan sama itu tidak betul-betul persis, tetapi keduanya ada persamaan dan perbedaan. Wa nal fiqhalan sak temene ilmu fikih iku asyrafu luweh mulya minhu tinimbang apa? Minhu tinimbang tib
min salasati aujuhin saking telu pira-pira dalan. Ahaduha kang utawi salah sijine salah satu aujuhin iku annahu sak temene fikih iku ilmu syar'iyyun kang bangsa syara' iku ilmu syar'iyyun kang bangsa syara' idhu akrana utawi fikih iku mustafadun ten alap faedah minan nubuwati saking sifat kenabian bi khilafit tibi bedani kelawan ilmu kedokteran fa innahu sak temene tib iku laisa ora ana apa tib ana iku min ilmi syar'i saking ilmu syara' ana iku min ilmi syar'i saking ilmu syara'. Perbedaan yang pertama adalah letak perbedaan yang pertama adalah bahwa fikih itu lebih mulia daripada ilmu kedokteran ditinjau dari 3 sisi. Pertama adalah ilmu fikih itu merupakan ilmu syara' yang bersumber dari kenabian. Berbeda sekali dengan ilmu kedokteran yang sumbernya tidak melalui kenabian, tapi melalui riset, melalui tajribat, uji coba dan lain sebagainya. Itu adalah perbedaan yang pertama. Wasani utawi kang kaping pindho. Wasani utawi kang kaping pindho iku annahu satemene fikih. Iku la yastaghni ora semukih. Anhu saking fikih apa sapa ahadun. Wong siji min saliki tariqil akhirati. Saking pira-pira wong kang ngambah dalan akhirat. Saking pira-pira wong kang ngambah dalan akhirat. Albatata halih pasti lasahihu ora wong kang sehat walal maridulan ora wong kang loro. Wa matibu anapun utawi ilmune kedokteran iku fala yahtaju ora butuh apa tib ilaihi maring tib la yahtaju ora butuh ilaihi maring tib sapa ilal mardo kejaba bira-bira wong kang lara. Wahum utawi mardo iku al aqalluna bira-bira kang sedidik, artinya hitungan minoritas, bira-bira kang sedidik. Perbedaan yang kedua itu adalah ilmu fikih itu tidak dapat dibutuhkan atau tidak dibutuhkan oleh seseorang dari penempuh jalan akhirat sama sekali, baik oleh orang yang sehat maupun yang sakit. Tak baleni bahwa fikih itu pasti dibutuhkan oleh seseorang yang sedang menempuh jalan menuju akhirat, baik dia sakit maupun sehat. Akan tetapi kalau ilmu kedokteran hanya akan dibutuhkan oleh orang-orang yang sedang dalam keadaan sakit, dan mereka itu jumlahnya minoritas, sangat sedikit. Artinya memang kenyataannya yang sehat dan yang sakit itu jauh lebih banyak yang sehat. Ini letak perbedaan yang kedua. Wasalisu utawi kang kaping telu iku anna ilmal fikhi. Satemene ilmu fikih iku mujawirul ilmi. Iku mujawirun kang nyandingi li ilmi tariqil akhirati, maring ilmu dalane akhirat utawa ngaweruhi dalane akhirat. Ngaweruhi dalane akhirat li annahu krana sak temene fikih
iku nadhara ningali apa iku nadhara ningali piye kok ningali iku nadhara ningali apa ilmu fikih. Artinya sudut pandang yang dipakai ilmu fikih itu adalah fi a'malil jawarihi ing dalem pira-pira amale pira-pira anggota dhahir. Wa masdaru a'mali jawarihi utawi panggonan metune pira-pira amal dhahir, amal anggota dhahir. Wa mansya'uha lan panggonan cukule a'malil jawarih iku sifatul qulubi, pira-pira sifate ati. Fal mahmudu mongko utawi kang den puji minal a'mali saking pira-pira amal iku yasduru metu apa mahmud, metu anil akhlaki saking akhlak al mahmudati kang dipuji, al munjiyati kang nyelametaken fil akhirati ing dalem akhirat. Lalu yang ketiga, bahwasanya ilmu fikih itu berdampingan dengan ilmu untuk mencapai jalan akhirat. Karena itu fikih itu melihat amal-amal yang dilakukan oleh badan, sedangkan sumber tempat timbulnya amal anggota seluruh tubuh itu adalah hati. Hadi mansa'ul a'mal al-qalbu wa masdaru a'malil jawarih al-qalbu. Wal madmumu utawi kang dicela iku yasduru metu apa madmum minal madmumi saking kang den cela. Walaisa lan ora ana iku yakhfa samar apa itisalul jawarihi persambungane pira-pira anggota sambung bil qalbi kelawan ati. Amal-amal yang terpuji adalah yang keluar dari akhlak yang terpuji sehingga dapat menyelamatkan dirinya di akhirat. Sedangkan perbuatan yang tercela keluar atau muncul dari akhlak yang tercela pula. Dan tidak diragukan lagi bahwa anggota dhahir dan anggota batin itu erat kaitannya. Wa amma sihhatu anapun utawi kesehatan wal maradulan loro iku faman sya'uhuma utawi panggonan cukule sihah wal marad iku sofaun bening fil mizahi ing dalem watek adem panase awak, artinya suhu tubuh. Jadi kesehatan atau sakit itu munculnya bukan dari hati, tetapi dari sistem kekebalan tubuh. Wal akhlatilan piro-piro campuran ing dalem jerone awak. Wadzalika utai mengkono-mengkono sihah wal marad ila akhirih iku min ausafil badani saking piro-piro wat sifate awak, la min ausafil qalbi ora saking piro-piro sifate ati. Famahma udifa ing dalem nalikane den banding, udifa dibanding apa al-fiqhu ilmu fikih ila tibi maring ilmu kedokteran, zahara iku dhahara pertelo apa syarafuhu kemuliaane fikih. Nah, kalau di urusan kesehatan dan pesakit itu munculnya dari sistem tubuh dan zat-zat yang bercampur di dalam tubuh kita, tidak muncul dari sifatnya hati. Maka dari sinilah kemudian dapat disimpulkan fikih bila dibandingkan dengan ilmu kedokteran tentu akan tampak kemuliaan ilmu fikih. Wa idza udhifa lan ing dalem nalikane den sendhekaken utawa dibandingaken apa ilmu thariqil akhirati
ilmu ngawerwi jalane akhirat, ilal fikhi maring fikih iku dhahara mongko pertela, aidan halih malih kaya dene fikih apa syarafu ilmi tariqil akhirati, mulyane ilmu tawa mulyane ngawerwi dalan maring akhirat. Tetapi meskipun mulia fikih itu dibanding kedokteran, kalau dia dibandingkan dengan ilmu tariqil akhirah yakni tasawuf, itu lebih mulia ilmu yang digunakan untuk mengetahui jalan akhirat. Jadi tingkatannya mulia, tetapi masih ada yang lebih mulia dari fikih itu sendiri. Fa in qulta lamun takon sira, fasil ngono ya. Fasil mertelakno sapa sira limaring ingsun ilmu tariqil akhirati ing ilmu tariqil akhirah, tafsilan kelawan penjelasan. Yusiru aweh isyarah apa tafsil, kang aweh isyarah apa tafsil ila taro jumihi maring juru bahasane tafsil. Piye? Maring juru bahasane ilmu tariqil akhirah. Wa ilam yumkin la senajan ora mungkin apa istiqsa'u tafasilihi, ngatokaken pira-pira penjelasane ilmu tariqil akhirah. Fa'lam, nah jika kamu bertanya, rincilah kepadaku ilmu jalan akhirat dengan perincian yang dapat menunjukkan penafsirannya, meskipun tidak mungkin untuk menuntaskan perincian tersebut. Bahasa Jawane jelasno sak jelas-jelase tentang ilmu tariqil akhirah kepadaku. Jawaban Imam Ghazali apa? Fa'lam, warwa sira aja sampe gak ngerti. Anahu satemene biyen guruku jenenge Imam Sa'duddin. Lek maknane fa'lam iku fa'lam, ngerti sapa sira aja sampe ora ngerti. Anahu satemene ilmu tariqil akhirah iku kismani ana loro. Rupane ilmu mukasafatin, ilmu mukasafah, wa ilmu muamalatin lan ilmu muamalah. Jadi ada dua kalau mau dibagi, satu ilmu mukasafah, dua ilmu muamalah. Fal qismu tawi bagian al awalu kang pertama iku ilmu mukasafati, ilmu mukasafah. Apa ilmu mukasafah iku? Wa utai mukasafah, ilmu mukasafah iku ilmu batini, ilmu batin. Wa dzalika utai mengkono ilmu mukasafah iku ghayatul ulumi, katoke ilmu. Ilmu mukasafah itu apa? Ilmu batin. Dan ilmu mukasafah itu adalah merupakan puncak daripada ilmu. Kama faqad qala, teman-teman wis dawuh sapa ba'dul arifina, sebagian ulama kang ahli makrifat, man utawi sapane wong iku lam yakun, lamun ora ono iku lahu keduwe man apa nasibun bagian, min hadal ilmi saking iki ilmu, yakni ilmu mukasafah, akhafu mongko wedi sapa ingsun alaihi ing atase man, su'al khatimati ing mati su'ul khatimah. Ada sebagian ahli makrifat mengatakan, barang siapa yang tidak memiliki dari bagian dari ilmu mukasafah ini, saya khawatir barangkali nanti dia akan mati dalam keadaan su'ul khatimah. Ini saking pentingnya ilmu mukasafah. Wa adna nasibin, utawi andap-andape bagian, minhu saking
hadal ilmi iku atas dikumbeneraken bihi kelawan hadal ilmu wa taslimuhu lan masrahaken hadal ilmu li ahlihi maring ahline hadal ilmu. Dan tingkatan yang paling rendah dari ilmu mukasyafah itu adalah mempercayainya dan kemudian menyerahkannya kepada ahlinya. Jangan sampai kita kemudian tidak percaya apa itu ilmu mukasyafah. Tidak ada itu. Kalau sudah mengatakan demikian berarti dia sangat kecil kemungkinannya akan mendapatkan ilmu mukasyafah itu sendiri. Wakala lan dawuh sapa akharu wong liya man utawi sapane wong iku kana lamun ana fihi iku fihi ing dalem man apa khoslatani tingkah loro lam yuftah mongko ora dibuka lahu keduwe man bisain kelawan suwi-wiji min hadal ilmi saking iki ilmu. Ada dua hal, ada dua khoslah itu ada dua tingkah mempekerti. Ada dua pakerti yang jika dimiliki oleh seseorang dia tidak akan pernah dapat mendapatkan ilmu mukasyafah itu. Apa itu? Yang pertama rupane bid'atun bid'ah au kiberun utawa gumedhe sombong. Jadi kalau kita ahli ahli bid'ah, yang kedua takabur, maka ini tidak akan pernah mendapatkan ilmu yang disebut dengan ilmu mukasyafah. Kila diucapaken man utawi sapane wong iku kana lamun ana sapa man iku mahabban iku muhibban wong kang demen lidunya maring donya au musiron ala utawa wong kang nglanggengi wong kang netepi ala hawan ing atase kesenengane nafsu lam yatahaqqaq mongko ora bakal nyoto utawa ora bakal bisa nyatakaken sapa man bihi kelawan ilmu waqad yatahaqqaq teman-teman nyatakaken sapa man bisa iril ulumi kelawan sekari-karine pira-pira ilmu. Bisa iril ulumi barang siapa yang mencintai dunia atau dia terus-menerus mengikuti kesenangan nafsunya, maka ia tidak akan dapat menyatakan, membuktikan ilmu itu. Maknanya ilmu mukasyafah. Dan kadang-kadang ia dapat membuktikan ilmu-ilmu yang lain. Ada orang yang sangat jenius dalam bidang ilmu-ilmu yang banyak, tapi kadang-kadang malah tidak dapat membuktikan bahwa namanya ilmu mukasyafah itu ada. Wa aqallu uqubatiman utawi minimale seksane wong yung kiru kang ingkari sapa man hu ing ilmu mukasyafah iku annahu sak temene man iku layaduku ora bakal ngincipi sapa man ora bakal ngincipi sapa man minhu saking ilmu mukasyafah sayan ing suwi-wiji akibat dia tidak mempercayai adanya ilmu mukasyafah itu, akibat minimalnya adalah orang tersebut tidak merasakan sedikit pun dari ilmu mukasyafah. Dia tidak akan pernah merasakan apa itu ilmu mukasyafah. Wayun sadulan ditembangaken ala qaulihi apa ala qaulihi
ing atase dawe sapa ing atase dawe wong man wardo ridho sapa sira liman maring wong ghaba kang samar angka saking sira apa ghaibatuhu samare man fadzaka utawi mengkono-mengkono apa lafat wardo liman ghaba angka ghaibatuhu iku dambun dosa aikabuhu kang utawi seksane dambun iku fihi tetep ing dalem ridho. Ridholah kepada orang yang tidak hadir kepadamu akan ketidakhadirannya. Maka itu ketidakhadiran itu adalah dosa yang hukumannya sudah terkandung di dalamnya. Artinya apa sih? Kalau ada orang yang tidak hadir, maka kita harus ridho tentang ketidakhadiran. Ya kan itu sesuatu yang pasti. Sesuatu yang pasti. Wa huwa utawi ilmu mukasyafah iku ilmu siddiqina. Ilmune pira-pira wong kang padha parek utawa wong kang padha temen kabeh. Wal muqarrabina lan pira-pira wong kang padha parek kabeh. Akni ngersakaken ingsun ilmal mukasyafati ing ilmu mukasyafah. Apa Pak aku cik kelas 5 gak paham blas, gak popo ngaji yo. Ngono biyen aku ngaji ihya ning Mbah Jamal iku kelas 6 MI. Ngono yo gak ngerti. Tapi alhamdulillah ya kok ngerti dhewe kok keri ngertine. Saiki ngajine dhisik. Bahwa maknanan sing tak waca saiki iki lho. Ki diwaca mbek Mbah Jamal tanggal 13 tahun 97. 13 bulan 5 97. Oh, mbiyen CMI maknane ya ora jelas blas. Tapi ya andilalah kok ya iso maca. Ngono. Bahwa Mbah Jamal sendiri begitu. Dulu ngaji ihya itu masih MI. Kelas 5 ditambah beras ngaji ihya kepada Mbah Yai Fatah. Ngono gak ngerti apa-apa. Kok suwe-suwe ngerti dhewe. Anurin bahwa mongko utawi ilmu mukasyafah iku ibaratun ungkapan anurin saking cahaya yadhuru kang pertelo apa nur fil qalbi ing dalem ati inda tadhirihi ing dalem nalikane nyucikaken kolbu wa tazkiyatihi lan bersihaken kolbu dibersihaken min sifatil madmumati saking sifat-sifat kang tercela wayang kasifu lan dadi kabuka min dzalikan nuri saking mengkono-mengkono cahaya apa umurun biro-biro perkara kasiratun kang akeh contone ka ayasma kaya yen tong krungu sapa wong ming kibali asmaiha saking arah-arahe pira-pira jenenge umur faya tawahamu nuli nyono sapa man laha maring umur ma'ani ing pira-pira makna mujamilatan kang global ghaira muttadihatin kang ora pertelo ilmu mukasyafah itu adalah ungkapan mengenai cahaya yang tampak di dalam hati ketika hati itu dibersihkan, disucikan dari sifat-sifat yang tercela. Tersingkaplah dari cahaya itu beberapa hal seperti nama-nama yang terdengar sebelumnya, di mana ia ragu beberapa maknanya.
dan tidak jelas maknanya ketika itu menjadi jelas, sehingga dia mencapai kemakrifatan yang hakiki mengenai zat Allah Subhanahu wa taala. Fatatadikhu nuli dadi pertelo idzaka ing dalem nalikane mengkono yang kasifu hatta tahsula sehingga hasil apa al ma'rifatu kemakrifatan al haqiqatu kang sejati bidzatillahi subhanahu wa ta'ala kelawan dzate Allah subhanahu wa ta'ala ono wa bisifatihi lan kelawan biro-biro sifate Allah al-yaqiyati al-baqiyati biro-biro kang keri al-baqiyati biro-biro kang keri atammati biro-biro kang sampurna wa bi af'alihi lan kelawan biro-biro perbuatane Allah wa bi hukmihi lan hukume Allah fi khalqid dunya ing dalem dadekaken dunya wal akhirati lan ing dalem akhirat. Dilek kita mendengar misalnya ada wali yang bisa mencapai menempuh ribuan kilometer dengan waktu yang sangat singkat, disebut dengan toyul wakti, toyul ardi dan lain sebagainya. Percaya dulu, nanti lama-kelamaan kamu setelah berlatih membersihkan jiwa, kemudian mengisinya dengan sifat terpuji, akan dapat membuktikan iki to sing disebut toyul ardi, iki to sing disebut toyul wakti. Wa wajhu tartibihi utawi dalane oleh ngurutaken lil akhirati maring akhirat ala dunya ngalahaken dunya wal ma'rifatu lan kemakrifatan bi makna nubuwati kelawan makna kenabian wan nabi lan wong kang dadi nabi wa maknal wahyi lan maknane wahyu wa makna syaitani lan maknane setan wa makna lafdil malaikati lan maknane lafat malaikat wasyayatin lan sayatin wa kaifiyati mu'adati sayatini lan tata carane merangi oleh merangi setan lil insani maring menungso wa kaifiyati zuhuril malaki lan carane ngedenge malaikat lil anbiya'i maring pira-pira nabi wa kaifiyati wusulil wahyi lan carane tumekone wahyu ilaihi maring anbiya wal ma'rifatu lan ngaweruhi bimalakutis samawati kelawan kerajaan langit wal ardi lan bumi wa ma'rifatul qalbi lan ngaweruhi ati wa kaifiyati dumi junudil malaikati lan carane tabrakane pira-pira bala tentarane malaikat wasayatini lan tentarane setan fihi ing dalem kolbu bagaimana pasukan malaikat bertempur dengan pasukan setan untuk menundukkan hati. Sitok ngejak ana jenenge bisikan malaki, ana bisikan saitoni. Iku tempur. Iki dijukuk gak ya? Gak dijukuk kok eman. Tapi kok dosa. Malaikat ngomong dosa. Setan ngomong pisan tok gak apa-apa. Ngono. Malaikat ngomong, ya lek ngamari ngene urip terus. Lek mati piye? Lak suul khotimah. Jare setan gak jajalan. Ngono. Wa ma'rifatul farqilan ngaweruhi perbedaan baina lamatil malaki ing dalem antarane cumlerete malaikat utawa nur cumlerete malaikat walamatus syaitani lan cumlerete
setan. Artinya gerakan hati yang dikendalikan malaikat atau gerakan hati itu dikendalikan setan. Wa ma'rifatul akhirati lan ngaweruhi akhirat, wal jannati lan swarga, wan nari lan neraka, wa adzabil qabri lan sesiksa kubur, wasyirati wal mizani wasyirati lan jembatan, wal mizani lan timbangan amal, wal hisabi lan itungane amal. Wa makna qauluhu ta'ala lan ngaweruhi maknane dawe qaulihi ta'ala, lan ngaweruhi maknane dawe Allah ta'ala. Iqra maca sira kitabaka ing kitab ira, utawa kitabaka ing buku catatan amal sira. Kafa mongko cukup apa binafsika awak ira, al yauma ing dalem dina iki alaika ing atase sira, apane hasiban wong kang ngitung. Wa makna qaulihi ta'ala lan dawu maknane dawe Allah ta'ala, wa inna darul akhirati lan sak temene panggonan akhirat, ikulah ya akhirat iku al hayawanu desa panggonane panggonan apa? Panggonane urip. Iku al hayawanu desa panggonane urip. Coba maknani akhirat itu hewan. Laukanu lamuna ana sapa kaum iku ya lamuna ngerti sapa kaum. Wa makna lika illahi lan maknane tetemu maring Allah. Wa nadhari lan ningali ila wajihi maring date Allah al-karimi kang mulya. Wa maknal qurbi lan maknane parek minhu maring Allah. Wa nuzulalan pang apa temurun manggon fi jiwarihi ing dalem tetanggenan be Allah, tetanggenan Allah. Wa makna khusulis sa'adati lan maknane kebahagiaan, bimuraqabatil malai kelawan kekancan pira-pira golongan, ala kang luhur, wa muqaranatil malaikati lan bebarengane malaikat, wa nabiyina lan pira-pira nabi. Wa makna tafawuti darajati ahli jinani lan ngaweruhi maknane kacek-kaceke derajate pira-pira penduduk surga. Hatta yaro sehingga ningali sapa ba'duhum sebagiane ahlul janan al ba'da ing sebagian kang liya, kama yaro kaya oleh ningali apa kama yura kaya oleh ditingali apa al kaukabu bintang ad-dari kang mencorong fijau fisamai ing dalem tengah-tengah langit, ila ghairi dzalika tumuka maring liyane mengkono-mengkono madkur, mema kang tetep saking perkara ya tulu kang dawa apa tafsiluhu perinciane mah. Ini termasuk cakupan ilmu mukasafah itu mengetahui surga neraka, siksa kubur, jembatan, timbangan amal, malaikat dan lain sebagainya. Idzilin nasi krono iku tetep kedue menungso fi ma'ani hadal umuri ing dalem pira-pira maknane iki perkara, bada tasdiki ing dalem sause beneraken bi usuliha kelawan dasare hadihi la maqamatin ing pira-pira makom derajat sitan kang perenco-perenco. Fa ba'duhum utawi sebagiane nas iku yara ningali sapa ba'duhum ana jami'a dzalika satemene kabehane mengkono-mengkono hadhil umur
iku amsilatun contoh. Wa annal ladzi lan sak temene perkara aada kang nyawisaken ing alladzi sapa Allahu Gusti Allah li ibadihi maring pira-pira kaulane Allah as-salihina pira-pira kang saleh kabeh ma ing perkara la'ainun kang ora ana mripat iku raat ningali apa ain wala udunun lan ora ana kuping iku samiat ngrungu apa udun wala khatara lan ora ana krentek iku maujud ala qalbi basyarin ing atase atine menungso. Ada yang berpandangan bahwa semuanya tadi itu adalah contoh, di mana semuanya itu disediakan Allah untuk hambanya yang soleh. Contoh yang tidak pernah dilihat mata, tidak pernah didengar telinga, dan tidak pernah terbesit dalam hati seseorang. Wa annahu lan sak temene kelakuan iku laisa ora ana iku ma'al khalqi sartane makhluk minal jannati saking swarga apa illa sifati kejaba illa sifatu kejaba pira-pira sifat wal asma ulan pira-pira jeneng. Wa ba'duhum lah mereka yang berpendapat begini ini mengatakan bahwa surga, neraka dan seterusnya itu hanya sifat dan nama, bukan makhluk. Bukan fisik, tapi sifat dan nama. Wa ba'duhum utawi sebagian nas iku yara berpandangan sapa ba'duhum anna ba'daha sak temene sebagian iki umur iku amsilatun contoh. Wa ba'duha utawi sebagiane umur iku yuwafiku nyocoki apa ba'du haqaiqa ing kenyataane umur al mafhumata kang difahami min alfadhiha saking bira-bira lafate umur. Wa kadzalan kaya mengkene yara ningali sapa ba'duhum tau berpandangan sapa ba'duhum anna muntaha ma'rifatillahi azza wa jalla satemene katoke ma'rifat maring Allah azza wa jalla iku al-i'tirafu pira-pira pengakuan ngakoni bil ajzi kelawan abas an ma'rifatihi saking ngawerwi Allah. Wa ba'duhum utawi sebagiane nas iku yaddai ngaku-ngaku sapa ba'du umuran ing pira-pira perkara adimatan kang agung fil ma'rifati ing dalem ma'rifat wa ba'duhum utawi sebagian nas iku yakulu berpendapat sapa ba'duhum hadu ma'rifatillahi utawi pelanggarane ma'rifat maring Allah iku ma perkara intaha kang tutuk ilahi maring ma apa i'tiqadu jami'il awami keyakinane sekabehane pira-pira wong awam wa huwa utawi i'tiqad iku maujudu alamin maujudun iku maujudun kang wujud alimun ka zat kang apa ngene wa huwa utawi i'tiqad iku annahu satemene Allah iku maujudun ana alimun kang ngawerwi qadirun kang kuwasa samiun kang ngrungu basirun kang ningali mutakalimun kang dawuh fana'ni ngersakaken sapa ingsun bi ilmil mukasafati kelawan ilmu mukasafah iku ayar tafi ayen to munggah utawa ilang ngono
Munggah ku maknane ilang, diangkat. Apa al-ghita'u aling-aling. Hatta tatadokha sehingga pertelo. Lahu kedue abad apa jaliyatul haqi. Pertelone kebenaran. Apa jaliyatul haqi pertelane kebenaran. Fi hadhil umuri ing dalem iki perkara. Ittidahan kelawan pertelo ya jeri kang lumaku. Apa ittidah? Lumaku majrul iyani ing panggonane peningale mripat. Artinya kenyataan. Alladzi la yasyuku kang ora mamang. Kang ora mamangaken apa fihi al-ayanu. Wa hadza utawi iki irtifa'ul ghita. Hilangnya tutup iku mungkinun kang mungkin. Fi jauharil insani ing dalem socone menungso. Laula anna mir'atal qalbi. Lamuno ora ana apa ya? Kocone to ngilone ati. Iku kotaro teman-teman tumpo-tumpokum ing sira kabeh. Apa soduha karate mir'ah wa khabisuhalan kotore mir'ah biqaduratin dunya kelawan biro-biro kotorane dunya. Wa inna ma nakni angin pestine ngersakaken ingsun bi ilmi tariqil akhirati kelawan ilmu apa dalane akhirat, ngawerwi dalane akhirat. Al ilma ing ilmu bi kaifiyati tasqili hadhil mir'ati kelawan carane membersihaken iki pengilon an hadhil khabaisi saking iki pira-pira kotoran. Allati hiya kang utawi khabais iku al hijabu aling-aling anillahi subhanahu wa ta'ala wa an ma'rifati sifatihi lan saking ngaweruhi sifate Allah wa af'alihi lan perbuatane Allah. Artinya yang saya maksud di sini adalah bagaimana mengetahui cara-cara membersihkan cermin yang ada di dalam hati. Karena penyebab utamanya di sini, kunci utamanya. Kalau hatinya bersih, dia dapat mengetahui dengan betul apa yang kita maksud dengan mukasyafah dan mengerti betul yang kita maksud dengan thoriqil akhirah. Wa innama tasfiyatuha anapun utawi angin pestine utawi beningaken iki mir'ah wa tadhiruha lan bersihaken mir'ah iku bil kafi kelawan nyegah anis syahwati saking pira-pira syahwat wal iktidai lan manut bil anbiya'i kelawan pira-pira nabi. Saman perhatikan di sini. Dari kunci membersihkan hati, kunci menjadi makrifat, kunci menjadi mukasyafah itu bukan banyaknya ibadah, tapi justru banyaknya menjauhkan diri dari hal-hal yang dilarang oleh Allah. Jadi itu yang berpotensi dadi wali ku wong lek iso ngempet gak nglakoni maksiat. Iku potensi dadi waline luar biasa. 2 kali lipat kira-kira begitu. Daripada orang yang melaksanakan perintahnya Allah dan Rasulnya. Bukan dalam arti kemudian kalau sudah menjauhkan diri dari larangan tidak perlu melakukan ibadah. Tidak. Artinya prioritas utama yang kita harus lakukan itu adalah menjauhkan diri
dari melakukan hal-hal yang dilarang oleh Allah. Mengapa Imam Hasan Al-Basri itu, ini yang ditulis dalam kitab apa? Ad-Dardir. Mana? Kok Ad-Dardir? Wasiatul Mustafa sarahnya itu. Itu beliau mengatakan orang yang ahli ibadah sampai dirinya tegak lurus seperti tiang yang ada di dalam masjid, itu laksana orang yang laksana burung merpati yang mengerami telur yang membusuk. Kalau dia tidak memperhatikan apakah yang dimakan itu halal, syubhat atau haram. Nanti menjauhkan diri dari haram jauh lebih diutamakan daripada melakukan ibadah-ibadah sunnah. Itu maksud dari Imam Hasan Al-Basri. Karena percuma melakukan ibadah-ibadah sunnah sekalipun banyak, tapi dia tidak peduli apakah yang dimakan halal atau haram, apakah sikapnya itu menyakitkan orang atau tidak. Nah, itu yang pertama. Yang kedua, kalau memperbanyak ibadah sunnah itu ada godaan di mana orang itu berpotensi menjadi riya, seperti yang sudah dijelaskan kemarin. Bahkan berpotensi memiliki ujub. Dia mengandalkan dirinya bahwa yang bisa melakukan ibadah dengan baik hanya dirinya, yang bisa menyempurnakan ibadah hanya dirinya. Potensi-potensi begini ini akan menjangkit orang yang ahli ibadah. Berbeda dengan orang yang menjauhkan diri dari larangan. Itu jarang sekali yang berpotensi takabur, jarang sekali berpotensi ujub. Jadi tidak melakukan maksiat begitu saja itu sudah ibadah yang luar biasa. Wala sabila lan ora ana dalan iku maujud alai fi jami'i ahwalihim ing dalem sekabehane tingkae anbiya. Fa bi qadri malan kelawan kira-kirane perkara yan jali kang pertelo apa minal qalbi saking ati, wa yuhadi lan beneri bihi kelawan kolbu apa sadrul haqi separone kebenaran bitalak lain kelawan padang bihi ing dalem kolbu apa ngene ya talak lau kang padang bihi ing dalem kolbu apa haqaiquhu sejatine ma, sehingga kalau kita bisa menjauhkan diri dari larangan, mengikuti apa yang diperintah Rasul dan Allah, maka lama-kelamaan hati kita akan menjadi bening. Kalau menjadi bening, maka dia akan menangkap hal-hal yang menjadi kebenaran. Wala sabilalan ora ana dalan iku maujud ilaihi maring ma ila biryadati kejaba kelawan riyadah ngelatih nafsu allati ya'ti kang teko apa tafsiluha perinciane penjelasane riyadah fi maudhi'iha ing dalem panggonane riyadah nanti akan dibahas sendiri. Wa bil ilmi lan kelawan ilmu wa ta'limi lan mulang. Wa hadhihi utawi iki ilmu mukasyafah. Hiya ya hadhihi iku al ulumu pira-pira ilmu. Allati la tasturu. Allati la tustaru. Kang ora den tulis apa ulum. Ditulis fil kutubi ing dalem pira-pira kitab. Wala yatahaddatsu lan ora nyritakaken biha kelawan ulum sop man wong an'ama kang wis paden paringi nikmat kang wis paring nikmat sapa Allah alaihi ing atase man bisain kelawan suwiji-wiji minha saking ulum ilama ahlihi kejaba sartane ahline syekh. Itu
pengalaman-pengalaman itu rata-rata tidak diceritakan oleh orang-orang yang mengalaminya. Wa huwa utawi ahluhu iku al-musyariku kang nyekutoni fihi ing dalem syek ala sabilil mudzakarati ing atase dalan rembukan wa bitorikil asrori lan kelawan dalan kang samar. Wa hadza utawi iki ilmu mukasyafah huwa ya hadza iku al ilmu al khafiyu kang samar alladzi arada kang ngersakaken hu ing hadza sapa ka sallallahu alaihi wasallam biqaulihi kelawan dawe Kanjeng Nabi inna minal ilmi kahaiatil maknun la ya'lamuhu illa ahlul ma'rifati billah. Inna minal ilmi saat temene iku setengah saking ilmu kahaiatil maknuni kaya perkara kang disimpen la ya'lamu kang ora ngerti hu ing ilmu sapa ila ahlul ma'rifati kejaba wong kang ahli ma'rifat billahi kelawan Allah. Ada ilmu yang hanya diketahui oleh orang yang sudah mencapai derajat ma'rifat kepada Allah. Fa idza nataqu ing dalem nalikane padha ngucap sapa ahlu bihi kelawan ilmu lam yajhal kang ora ngerti ngono ya, kang ora bodoh ora ngerti ing ilmu sapa ila ahlul ightirari ora ngerti iku berarti apa? Ngerti sapa ila ahlul ightirari kejaba wong kang kebujuk billahi kelawan Allah. Lam yajhal kang ora ngerti berarti kang ngerti sapa kang ora piye lam yajhal kang ora ngerti kang ora bodoh kang ora mbidek kang ora berpaling sapa ila ahlul ightirar. Ketika mereka menceritakan pengalaman-pengalaman rahasianya itu tidak akan percaya kepada dirinya orang-orang yang tertipu, atau dengan kata lain mereka orang-orang yang tertipu tidak akan mempercayainya. Berarti yang bisa mempercayainya adalah golongan orang-orang yang tidak tertipu. Fala tahqaru mongko aja ngina sapa sira aliman ing wong kang alim ata kang wis paring hu ing alim sapa Allahu taala ilman ing ilmu minhu kang tetep saking ilmu mukasyafah. Fa innallaha krana satemene Allah iku lam yahkir orang ngina sapa Allah hu ing alim id ata krana maringi sapa Allah hu ing alim iyahu ing ilmu. Jadi kita itu tidak boleh kalau ada orang cerita hal-hal yang memang di luar nalar kita, itu jangan kemudian menolak begitu saja. Itu kita harus mempercayainya meskipun belum pernah mengalaminya. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni